aku kelingan kubukai biyen kanggo lere ing tegako batu lisan warna abang tondo isih bujang jenengku bukan moro biyen nate tanggung tanggung tresno tanpa bantal tanpa kloso potak potak ketak man asmoro kutu kae simpen wati nganti besok ora kupuk kae kebayang itu lengi hati jagat erno tata tansa jroning ati datan luntur saya marati kowe aku karwo itu leret niku buat merong wis nularas woi 3 putra audio video syuting Mbah Sobo iya go Mas Warno iyo hey masuk yen lewat aku kelingan sesek tuh kubuk kae biyen kanggo lere iyo ing tegakon batu lisan warna apa tonto jenengku bukan moro piye nate takgo ambon tresno tanpa bantal tanpa kloso lanjut kota kota keta menah ya kupuk kae nimbati nganti besok ora bakal lali aduh duh kupuk kae kebak trito selo tangan lagi nganti jagat sirna ayo seminggu kok petuk Wisnu laras tenan umure dawa padha kok seminggu kok petuk Pak Parjio terus sing laris ki sing jagong apa sing krawitane lah iya
Tatapan sakjroning ati Sayang isa ketanumpur saya mati yayo yayo kowe aku dadi garwa Wasiti margo leren niku bukan norma sik iki buyer Mau buyere wis. Mendem buyer ya ora apik, bar buyere genti. monem ye ye yo dolo dalan iki biyen nate tak iwati nalikani langit mendung kota sendang laga wedi nurin jroning hati saben liwat aku ora bisa lali tak lati isih kaya iki uni ora rasa loto metes brebes krasa ngangut yen katon lan tanpa takut katrek aku rinang kotor panek pati hey yo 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 hey hey Wasiti masuk dalan iki biyen ate tak iwati ayo nalikani iya langit mendung awas ya senja ya wis dinurit jroning ati ayo saben liwat aku ora
lagi Yo. tau lagi isi kaya ini ora rasa lo tumetes brebet mangke sasampune kula mangke panjenengan Bapa Warna menika dagang Mas Ikram menika dipun aturi mangke rasa none nono yen katon lan bagus ayo katresnanku rinang kotor baning upama ki suwuke dieler tekan nggo tak tutke Pak Ji. Anjir. Pokok dieler tekan nggo tak tutke. Piyayi. Matur. Sesarengan wis ngelaras. Oh. Tiga Putra Audio. Asiki. Wong ayu sing tak tresnani rena wangi mong kain pempe aku ora bisa lali wong sliramu pemujaning ati Semakin sepi saragatamu nanging gede nirasa tresnaku rino wengi terasa ngarep-ngarep sok kapan balimu sliramu sing tak tresna bojone wong liya aku wis kebaca tresna nanging atiku magawe lara ning apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dasar atiku dekas tinggu nyuwun ngapura monggo Pak Yebit Pak Yebit digayengke ayo boleh dulur lanang ayo Mas Marmin wong ayu sing tak tresnani rena wangi mong tak impimpi aku ora bisa lali mong sliramu bebut jane ngati
wong liya aku wis kebacut tresno nanging ati Wis laras gawe lara selelo tahu-tahu Kaget Mas. Jadi tunggu kagem temanten berdua Mbak Bila, Mas Pujo. Amin. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Langgeng. Dang pun dang di anak. Langgeng Dang sak meteng terus ngono. enggal Enggal meteng. Alah. Nggih, enggal pinaringan putra saleh lan salehah. Aku. Amin. cek Cepet. Mbak cantik Aku enak anu berpikir. Apa? Kancaku ki do ndongakne kancane sakinah mawaddah warahmah. Ning uripe dhewe muntir. Kelemahan iki ya kuwi. Lah iya. Mbak Mustika Ya ora apa-apa. Gak apa-apa. Heeh. Doa kepada orang lain akan kembali ke kita. Ya. Betul. Mbak Mustika Dalam. Ya lanjut. Neng ngopo sih kamu tega ninggal ora mikir tabrak jeblek Kekasihku langun ngapura Nggih, Pak Hormatan Pak Warno, nggih juragane sapi. Minggu malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru kenalan. suarane gede Cita aduh, cangkem tak. Derman Walah kesuwen iki kesuwen. Gas, Lah Pak. udan kesuwen. Langsung, Pak. Oh, Ya, Nu. iya. Langsung ngono wae ben langsung gayeng. Ora krasa jroning ati isih ana tresna. Apa sliramu ora krasa kangenku iki tanpa upama. Tanggal 19 sasi telu gawe kangen rasane atiku yen wong ira bisa turu mung kelingan sliramu wong ayu aku ora bakal lali nalika sliramu pamit bali udan terus njalari nganti aku ngenes jroning ati Pring kuning dadi seksi ana ngembat desa Purwosari Yen pring kuning gawe ngati Wisnu lara
apa sliramu ora pirsa jroning ati isih ana tresna apa kowe ra rasa tanpa upama tanggal 19 sasi 8 gawe kangen rasane atiku ya iya yen bengi ora bisa turun tanah sakelingan sliramu bagus jane aku mari pangkleng karo kowe ini. Pripun, Pak? Pangkleng aku jane wis pirang-pirang sasi gak tau kepethoki pangkleng. Mulane kowe takon ngadeg mau iki aku ki ya. Oh iya, kelingan aku. Nembe babaran Pak perang Yo, dibablas kowe yo. Entekno wae. Hey! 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 Kelingan lelakonku jane nalika ing paulangan aku duwe kanca putri krapyak ayu lair lan batine sering dolan ning omahku perlune mung sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno merga kelingan ireng manise nanging jua ora bisa urip bebarengan senajan aku wis sumpah tetep tresno lahir batin kowe mong jalaran perpisahan dipaksa omah-omah wong tuane tresnaku ora bakal ilang merga kelingan ireng manise
putri Grabyang ayu lahir lan batine sering dolan ning omahku perlune mung sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno kelingan yang manis nanging cung ora bisa urip bebarengan senajan aku wis sumpah tetep tresno lahir batin mong jalaran perpisahan omah-omah wong tuwane ya terus ki yo bakal ilang margo kemutan ireng manis sampun Pak iya madoke terus ke kowe pak aku berpasangan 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 janji kokoh janji kokoh janji kokoh saling cinta saling hormat saling jaga saling ridho musyawarah tuk sakinah berpasangan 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 saling kokoh janji kokoh janji kokoh saling cinta saling hormat saling jaga saling ridho musyawarah tuk sakinah tata Dari mentale kayak Maria Ozawa. Lastri. Siang pantoro ratri mongeleng manis nyati setiaku ora duweni marang sang asli rasa kangen nglimpati
rawuh Mas Beno saking Kelempung Sedung Benarak. Oke, terima kasih. Satu request dari ibu-ibu Among Tamu Tangerang dari Priok. Kalau mau request nanti dipersilakan, ataupun nanti pengen menyumbangkan suara amahnya langsung maju ke depan ke panggung bersama Wisnu Laras. Semangga ngubangi kutha sateruse ing desa
Mergo aku anggoleki sing tak tresnani klinciku ucul jebul ora ketemu aku terus bali neng Semarang klinciku wis ana kandang matur nuwun Mas MC. Mangke dalu kula tak dolan mriki melih. Sapa wong sing rakedanen mripate dalak-dalak awe-awe tak kukara sehatiku yen hanya wang esok sayange anakku loro setrondo kena kodho tembang desa apa bisa keturutan omah-omah urip bebarengan Edanan hujan ibarate ada gaya lintang Mas Pardio jenengan cara Pak Pardi siang niki duwe gawe cara jenengan nyumbang 5 yuta niku mboten enten nilange nyawa niku ra entuk 5 yuta terbelo niku 3 juta wis komplit sak aqua sak rokok sak roti ngoten niku Mas nggih iki ya Mas nggih aku karep nyopotke pen iki lho Mas muspun 8 tahun urung kelakon iki Mas iki deh 4 Mas langgur nyopot pen go nanggon aku tak cawe sitang karo petik muncul alah rumah saku kira tak rewangi pati geni karepen lu atiku ewo ya ewo aku ora bakal rapi wong diramu sing tak
sapa wong sing lagi danet mripate ayo blala blala gawe awe aku karo hatiku yen hanya es sayange ayo wis rondo ayo kena bodho kembang desa ayo apa bisa keturutan omah-omah urip bebarengan aku kedanan bujang ibarate kodok kaya lintang janelok tenan iki Mas Kedut malah nyingkirke banyu janelok tarewangi pati gendi rapriye ayo karep ben urut hatiku aku ora bakal rapi mung diramu sing tak impi jaya setunggal meleh masak pupuh Ayo Mbak Bol, digoyang Mbak Bos. iya yo kumrebek netramu kadya kencana nabi ambar nganggo agama pindho cengkir gading kuning dari pengayumu ikaning tiang ojo menggawe ku ciwung rino wangi mungkan jumlah an kendang atur tahun lagi garap pelok iki masih krom. nah yo ben pelok barang nggih Salumrahe mengelam amung tancah katon endah yayo eyo yayo iku genep wong urip angum soko
Aja gawe kuciwa Rino wengi mung kayurun tarnonda kira saka atrenan Yo. Ayo angkat Pak. Iki masing dhuwur tak konkek. Heeh. Engko dibablaske lagu lawas, runti ing ati, genepi teko setengah papat. Nah. Nggih Mas Beno. Oh nggih. Oh nggih. Oh Pakai nggih. dalu es Matur dulu, nuwun, Mas Beno. Nggih. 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 Niki pun rampung niku dereng ajeng kelumpuhan ulemle. Sedangu. Lumprahe wong elang. Oh iya. Amun kata katon endah. Yayo. Yayo. Iku genep wong urip. Runti ing ati. Kero saka tresnan. Yo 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 iya yo iya iya yo yo Yen aku mireng lagu capeng gunung Omahe loro batinku tansah nelongso nalika maju perang sedo pasareane arep tak tabur wangi kembang melati eloke zaman ning parang tritis kanggo nglipur ati mung sliramu tansah kumantil ana ing netraku aku iki tak ndelok wong madang iki melok ngeleh aku iki madang apa adah-adah Amplope isine pira? lah iya lah iya Sak gunung. iki madang apa ngadahi nek samono kae
luwe kok ya. Lah, iya. Awet mau Joget. kali kobok ngono awet mau. Kali kobok. Pepesan pria sehat bisa nganteni siramata. Makaten lan semanten lelipur saking para kadang wis nularas. Kula sakadang lepat sekirangipun nyuwun gunging pangaksama nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepateko mlia. Atur kawuningan mangke dalu yoga sindek